Pengeluru Mbah Yoyo, ya Allah. Lah tapi Mbak Dina wis diceluk mulai piye? Ya, dikon ya. Dikon mulai karo sing duwe. Iki aku bojo loro ambek iko iku akeh sing bojo loro. Oh. Sakare dhewe. Obate harus kan kendok lambat iki. Gak ben dal dal kali gak lambat. Oh. Kok ono tok obat iki wis. Wak sing kali bojo tuwek niku. Waktu karo Mbak Dina kae luwe cepet. Cepet. Oh. Cara obat-obatan aku kan belek buah. Iki gawan kok ngene pitu piro?